lumereging mangsa kala gumantining dina candra miwah warsa Harya Sumanpus katingal Jaka Kumala kala nadyan katon wegek nanging sejatine licik nadyan katon manis nanging seneng wicara lamis nadyan katon cakrak nanging wiwit seneng gawe rerusak mangkono Mbak Ayunira Harya Suman nggih Dewi Gendari dadya putri boyongan ginarwa dening Atmajanira Prabu Abiyasa ingkang pembarep akekasih Adipati Destarata ingkang nandhang Calahina. Ora weruh padange jagat. Pramila Harya Suman nderek ingkang raka Dewi Gendari mapan suwita mapan wonten ing negari Ngastina. Negari Ngastina sakmengko ingkang jumeneng Nalendra tan asanes putranira Prabu Abiyasa ingkang angka kalih ajejuluk Prabu Pandhu Dewayana. Prabu Pandhu nggih nyadya Nalendra kuncara ingkang dados asmane. Bebasan ngebeki bawana parandene ing sisih kiwane Prabu Pandhu ana manungsa ingkang watake nista budine candala. Risang Harya Suman ingkang rinten dalu tansah adamel karti sampeka murih urip ingkang dadi uripe. Gantya ingkang jinarita Narakaya ingkang mapan ana ing negara Pringgandani. Solahe para buta, solahe para yaksa negara Pringgandani. Yen Cinandra Hamli wis nyampar banyu.